Pangapunten bekta pemulihan. Renungan Padinan GKJ Purwantara dinten Jumat 17 Juni 2019. Sesarengan kawula Sugeng Yulianto saking Purwokerto. Waosan kapendhet saking Para Hakim 11 ayat 1 ngantos 11. Ing mriki badhe kawula waca ayat ingkang 11 kemawon ingkang mekaten surasipun. Yifta banjur budal bebarengan pemimpine wong Gilead. Penduduk Gilead banjur ngangkat Yifta dadi pemimpine ngiras panglimane. Ana ing Mispa disekseni dening pangeran. Yifta ngandharake perkarane marang Gusti Allah. Mekaten sabdanipun Gusti, rahayu tiyang ingkang tansah ngatosaken sabdanipun Gusti lan dipun lampahi. Haleluya, amin. Para kadang kinasih, waosan ing Inggil menawi dipun waos jangkep saking ayat 1 menika nyarisaken lelampahanipun Yifta, salah setunggaling tokoh utawi pemimpin lan panglima perang bangsa Israel. Lelampahanipun ingkang saderengipun Yifta menika kedah katundung kisah saking keluarganipun lan katampik dening kaumipun amargi dipun anggep tiyang ingkang dosa lan najis lantaran ibunipun menika wanita ingkang boten sae. Ananging sairing lumampahing wekdal bangsa Israel menika kala semanten kadugen mengsah lan mbetahaken pemimpin lan panglima perang ingkang saged nundung mengsah. Lan Yifta ingkang sasampunipun katundung kala wau kisah lan manggen wonten ing tanah Tob menika dados salah setunggal pemimpin ing daerah mriku ingkang idapi-dapi. Pramila lajeng dipun puruki, dipun timbali supados dados pemimpinipun kaumipun ingkang kala semanten sampun nundung lan ambek Yifta. Nah, presiden ingkang dipunsani Gusti ing mriki Yifta menika nedahaken sikap ngapunteni. Yifta mboten ngendhem sengit dhateng sanak sedherekipun ingkang sampun nundung lan nampik piyambakipun, nanging malah purun wangsul lan mimpin kadang bangsanipun. Pangapuntenanipun menika mbikak margi kangge puling sesambetan lan manunggaling bangsanipun. Para kadang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sinau saking teras ing Inggil sekedhik teres Yifta kala wau, bilih pangapuntenan menika salah satunggaling perkawis ingkang estu-estu ndadosaken samukawis menika dados langkung sae lan prayogi. Sinau satinampik nanging boten nyimpen raos serik, nanging kosok wangsulipun tetep kanthi ikhlas ngapunteni senajan nate dipun larani. Awit pangapunten menika tansah mbekta pemulihan dhateng diri pribadi lan sesambetan kalian sesami. Lan tundhonipun saged tansah nyondongi kersanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Duh Pangeran ingkang Maha Agung, Pangeran ingkang Maha Welas lan Maha Asih, sinakena kawula sami tansah gadhah raos ingkang tansah saged nglengganani sedaya kawontenan perkawis ingkang kawula tampi, saengga kawula tansah saged ngapunteni sinten kemawon wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin.